Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saatnya kita mengikuti acara Mutiara Hikmah bersama Hadratus Syekh Romo Kiai Haji Ahmad Asrari Al-Ishaki, pengasuh Pondok Pesantren Al-Fitrah Surabaya. Kali ini kita akan mengikuti pengajian Kitab Al-Muntakhabat di Pondok Pesantren Al-Fitrah Surabaya. Kita simak pembahasan awal dari Kitab Al-Muntakhabat mengenai Nur Muhammad SAW, bagian ke-6. Selamat mengikuti. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. وبه نستعين بأمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Ingriki kaula ngaturaken puji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. Ing menapa kaula saha panjenengan sedaya dening Allah Subhanahu wa taala pinaringan taufik hidayah, saged pinanggih, saged kempal wonten ing menika majelis kelayan dipun naungi, dipun lindungi dening Allah Subhanahu wa taala. Iman kita, keluargi kita, kewontenan kita, saha urip penguripan kita, mugi-mugi sedayanipun kala wau dadosaken kita sedaya minangka dados kaulanipun Allah ingkang saleh, minangka dados kaulanipun Allah ingkang saleh, minangka dados kaulanipun Allah ingkang saleh, pikantuk ridha saking ngersanipun Allah, kelayan bekta husnul khatimah, kelayan bekta husnul khatimah, kelayan bekta husnul khatimah ma'anaili syafa'atil uzma min Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Amin, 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 ya Rabbal Alamin. Ing mriki para sebagian ikhwan wonten ing Pondok Pesantren Al-Fitrah sampun ngempalaken pinten-pinten dedawuhan ingkang pundi dedawuhan kala wau nyangkut dhateng masalahipun
perjalanan kawula saha panjenengan sedaya inggih menika perjalanan ingkang ngayom, ingkang mayung wonten ing sangandhapipun thariqah Al-Qadiriyah wan Naqsyabandiyah Al-Utsmaniyah. Dining punapa ingkang sampun dipun kempalaken kala wau ing mriki kelayan ba'dul ikhwan dipun dadosaken kalih juz ingkang pundi kitab kalih juz kala wau kawula asmani Al-Muntakhabat fi rabitatil qalbiyah wasilatir ruhiyah. Ing dalem kitab ingkang ngingini perjalanan thariqah Al-Qadiriyah wan Naqsyabandiyah Al-Utsmaniyah kala wau ingkang pertama kawula bikak kelayan membahas ingkang menyangkut dhateng pokokipun pokok inggih menika nginingi dhateng masalah nuripun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pengajeng-ajeng kawula saha panjenengan sedaya ing dalem angsalipun miwiti kelayan Nurul Muhammadi inggih menika namung niat irtibatan wattisalan bi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lajeng ingkang akhir mangke dipun tutup kewontenanipun kitab Al-Muntakhabat menika kelayan pinten-pinten dawuh damel cepengan kula lan panjenengan sedaya dawuh kala wau saking dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tujuan pokok inggih menika tabarrukan wa tayammunan bi kalami Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Para rawuh ing dalem bahas masalah Nurul Muhammadi, nur ingkang nyangkut dhateng nuripun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ing mriku wonten tatanan kalih ingkang nomor setunggal inggih menika tatanan ngingingi dipun kaitaken kelayan kewontenanipun sedayanipun
alam semesta saisinipun ingkang nomor kalih ngingingi tatanan ingkang menuju perjalanan angsalipun sidqut tawajjuh, angsalipun estu ing dalem madhep dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Ing mriki sebab badhe ngaturaken Nurul Muhammadi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mugi-mugi ndadosaken kebikaipun manah kula lan panjenengan sedaya. Mugi-mugi ndadosipun padhangipun manah kula lan panjenengan sedaya pikantuk tuntunan, pikantuk bimbingan saking ngersanipun ruhaniyaipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kelayan bekta ma'rifatul khassah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin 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 ya rabbal alamin. Wonten ing Al-Qur'anul Karim sampun dipun dawuhaken dening Allah kelayan rupi dawuh, ya ahlal kitabi qad ja'akum rasulun yubayyinu lakum katsira mimma kuntum tukhfuna minal kitab wa ya'fu an katsir. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Artosipun menika dawuh kelayan ringkes, sampun dumugi dhateng ngersa kawula saha panjenengan sedaya saking ngersanipun Allah inggih menika setunggal nur ingkang nomor kalih kitabun mubin. Para rawuh, ing dalem bahas masalah Nurul Muhammadi, sampean mawon niku lho, aja maneh dipirsani Gusti Allah. Sampean ngurmat kiyaine, mulyakno gurune, ngegungno. Sampean didilok kari guru sampean. Kira-kira sampean enak kabeh napa mboten? Ngen? Macem-macem teng mriki niki. Warid sangka Gusti Allah niku macem-macem. Ana wedi, nggih ta? Ana seneng, nggih ta? Ana sungkan, ana gedhe ati, nggih ta? Terserah. Wekdal niku napa? Nggih ta? Musadafatut taufiq wal ghalab. Sampeyan wekdal niku ditilok guru niku ati sampeyan niku oleh mapak yak napa? Musadafah niku. Engken teng mriku warid sangka Gusti Allah niku dumugi. Ditilok kaenak kabeh.
Nggih ta? Lah hayak niku lho sing dadi pokok. Mergo hayak niku napa? Mbuwahno ismah wat taufiq. Barang pun ditirsani dening Allah. Nggih ta? Mergo hayake niku nure dipirsani dening Gusti Allah, fatarasyahan nur irqa. Jadi nur Kanjeng Nabi niku sik rupa nur. Dipirsani Kanjeng Nabi niku ngetokno keringet. Kan? Coba niki mek dijerokno niku lho. Nggih ta? Irtibat wal ittisal iki teng pundi niki? Mek cara teng Al-Qur'an subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ard. Kita sik dadi nur niki Kanjeng Nabi niku sik durung didadekno menungso. Nggih ta? Mek hitung-hitungan endi akale Kanjeng Nabi, endi ilmune Kanjeng Nabi, endi menungsane Kanjeng Nabi, endi perasaane Kanjeng Nabi. Tapi napa teng mriki dipirsani Gusti Allah kok nimbulno keringet niku lho. Enten rasa napa teng mriku? Ayo niki dibongkar masalahnya teng niki. Nggih. Pun nggih. Barang pun keringeten napa? Netes. Keringet niku netes selama 100.024.000 tetesan dari nur. Kita. Jadi netes pinten? 124.000. Setiap tetesan yang dari nur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah Ta'ala menjadikan ruh Nabi dan ruh para Rasul. Keringetnya Kanjeng Nabi. Sak tetesan iso ndadekno dadi Nabi, dadi Rasul. Coba kan pun lajeng ya sabdadanipun mekaten summa tanaffasat arwahul anbiya. Ruhe para nabi niku mulai goyang. Artosipun bergerak hidup. Setiap gerakan roh niki lho mek sing murni nggih, setiap gerakan roh yang digerakkan oleh para anbiya wal mursalin, Allah Ta'ala ndadekno al auliya wasyuhada wassuada wal muti'in ila yaumil qiyamah. Allah Ta'ala ndadekno para wali, Allah Ta'ala ndadekno para syuhada, Allah Ta'ala ndadekno para suada, Allah Ta'ala ndadekno wong sing taat menyang Gusti Allah sampai kapan? Ila yaumil qiyamah. Niki lho tasalsul ruhaniyah. Nggih, mboten cul-culan kula kali jenengan iki mboten cul-culan. Nggih, aja dianggep iso berangkat dhewe urip dhewe aja. Niki permasalahan ini ketemu niki enten ittisal, enten irtibat ngantos napa mboten cuma teng sing urip mawon, sik rupa ruh mawon pun enten hubungan kaya ngeten niku. Nggih ta? Mangkane kadang-kadang gelek diomong-omongno. Mas yo ya apa wae gak iso. Kon gak oleh barokah gurumu. Nggih ta? Mas yo ya apa wae kon gak iso. Gak oleh barokah wong tuamu. Kon gak iso, kon gak oleh barokah wong-wong sing saleh.
Kon gak iso gak oleh barokah wong-wong sing seneng nang awakmu. Niki mboten saged ocol niki. Gawe contoh. Kita. Masalah barokah gampang-gampangan mawon. Kita. Kula kali sampean niku usaha. Lah cara usaha niku melok hitungan dohir. Ya apa syaratnya ngene. Tapi kenyataannya enten sing berhasil, enten sing boten berhasil. Nah, sing ditakokno niku lho, sing dadekno gampang berhasil niku sampean njogo ilmu teko pundi niki? Nah, njogo ilmu teko pundi? Nggih ta? Niki enten pantenan. Bagian-bagian niku enten. Kismun minal minnah niku enten wa duduwun minal ma'unah wa sirrun minal hidayah wa nurun minal ma'rifah niku pancen enten wa nasibun minal wilayah niku enten. Mangken kula ugi kula aturaken dhateng kanca cateten at-tasdiq bil ilmina nggih au bi tariqatina wilayah nggih percaya wae karo ilmune para wali. Apa maneh kalau perjalanan thariqah wilayah jadi wali kok. Kita anu ya pancen dadi wali kok mboten saged ngrasakno kula. Pancen wali niku panganan apa? Apa kon cucup apa? Kita lho ngeten lho fa illam yusibha wabilun fatal wa man lam yalahu nurun fama lahu min nur. Nggih laisat tasdiq bil fatah illa bil fatah. Wong kebuka atine iku mergo pancen napa? Pancen dibuka karo Gusti Allah. Famalahu min nur. Mangene diomongno, wong percaya wali iku wali. Lho ngene lho. Wis kedawan niki. Pun nggih, pun. Jadi niki kula kali sampean mboten saged napa? Irtibatul qalbiyah wasilatur ruhiyah. Nggih ta? Ayo sampean saged zikir, sampean saged ibadah, sampean saged berjuang. Niki kabeh niki napa? Mergo ditelusuri sangka ndukur, sampean kali kula niku oleh barokah ruhaniyahe para anbiya wal mursalin wa ibadillahis sholihin. Pun nggih? Jados ringkesipun dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fal arsyu wal kursiyyu min nuri. Aras kursi kedadane sangka nurku. Wal karubiyuna min nuri. Malaikat karubiyun iku sangka nurku. Kita malaikat karubiyun niku kita niku istilah wong thariqah niku malaikat sing gadah kedudukan malaikat tukang nampung sambat kita. Jadi niki malaikat sing cuma nampung sambat sampean. Sakniki enten sekawan, besok ditambahi malih sekawan. Jadi niki gelek teng pundi teng istighosah kula Fatihah niku. Kita. Jadi sampean Fatihah niku raja sambat niku. Malaikat karubiyun. Kita. Lah, kula jejerno kali Fatihah sinten niku? Malaikat ruhaniyun. Malaikat ruhaniyun niku nyangkut dateng malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Israil, lajeng sing nomor sekawan Ruhul Akbar. Niku ruhaniyun. Nggih. War ruhaniyun min nuri. Kabeh iku sangka nurku dipun Kanjeng Nabi. Wal malaikatu min nuri.
wal jannatu wa ma fiha minan na'im min nuri, swarga saisine sangka nurku, malaikat langit 7 nggih ta sangka nurku, srengenge bulan bintang sangka nurku, akal taufik bayangno, wal aqlu wat taufik min nuri. Niki akal sampeyan, taufik sampeyan niku sangka nuripun Rasulullah. Kita mangkane cara majaziyah, cara nisbiyah Kanjeng Nabi niku disifati sinten al-hadi ila siratil mustaqim. Pun wa arwahur rusul wal anbiya min nuri wasyuhada wassalihun min nitaji nuri. Tapi para syuhada wong sing saleh didadekno sangka napa? Sangka buahe nure Rasulul boten langsung. Kita nek cara dawuh para anbiya wal mursalin kabeh niku cara sufiyah dianggep minangka rahmatan lil alamin. Ammar Rasul sallallahu alaihi wasallam wa huwa ainur rahmah lil alamin. Niki cara sufiyah. Pun nggih. Lah kantun sak mangke napa? Pemberangkatan kula kali jenengan dhateng ngersanipun Allah. Pemberangkatan liwat pundi? Liwat berantas ya opo oleh ati niki ojo sampai dialing-alingi karo Gusti Allah. Nah niki mergo wau Al-Imam Ibnul Arabi radhiyallahu an bahas tentang nuripun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahas dateng masalah berangkat dateng Rasulullah, dateng ngersanipun Allah. Pemberangkatan sing paling susah sing kedah kula panjenengan atasi niku napa? Nyangkut dateng hijab, dialing-alingi karo Gusti Allah. Sing ngaling-alingi kula kali sampean niku sing kathah wonten 3. Sing siji dialing-alingi ilmune dhewe, sing nomor 2 dialing-alingi kedudukane dhewe, sing nomor 3 dialing-alingi turunane dhewe. Sifat hijab aling-aling niku penyakit wong alim. Nek ati gak kebuka, gak gampang trimo kekaapian. Pokoke napa keras niku napa jenenge penyakit wong bodoh dhewe-dhewe. Nggih ta? Lah sing kula bahas kali sampean niku masalah thariqah, nyangkut teng guru-guru thariqah ing dalam tuntunan bimbingan niku menyangkut dateng hijab. Mboten nyangkut teng sah gak sah, bener gak bener, tepak gak tepak. Mboten niku. Sing disangkutno niku ya napa? Sampeyan gadah makom kurbi, makom mahabbah, makom haya, makom khauf, makom raja. Pikantu ismah taufik sangka Gusti Allah. Makanya Al-Imam Abdullah bin Sahal radhiyallahu anhu dawuh napa? Dawaken donga, ya Allah, in tu'adzibni fala tu'adzibni bidzullil hijab. Silahkan ya Allah, Engkau siksa saya, Engkau membuat menderita saya terima ya Allah. Tapi jangan Engkau hinakan saya ya Allah. Dengan apa? Dengan Engkau dinding hati saya. Niki hijab lho, niki sing dados napa? Tuntunan para guru-guru thariqah. Mugi-mugi pinaringan dawa umur, saged pinanggih, saged kempal malih wonten ing menika majelis, saged nerangaken jelasaken punapa-punapa ingkang sampun kawula aturaken, ingkang sampun kawula imlaaken, ingkang sampun kawula catet-catetaken dhateng para ikhwan-ikhwan
asatidz wonten ing Pondok Al Fitrah menika dadosaken manfaah, dadosaken kebukaipun manah lan panjenengan sedaya pikantuk ridha bekta husnul khatimah, bekta husnul khatimah, bekta husnul khatimah fid dini wad dunya wal akhirah. Amin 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 ya rabbal alamin. Al-Fatihah.